Assalamualaikum, rahayu dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi. Nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Selasa tanggal 22 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Bulak, Kelurahan Dukuh, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Badhe sowan Eyang Kiai Gajah Tapak Mandura. Bila dulur-dulur dereng pirsa makomipun Kiai Gajah Tapak Mandura kula caosi pirsa. Lah niki suasanane persawahan ngajenge niki. Niki ten Desa Plumbon. Mengke saged dipadosi ten alamat Google Map Makam Bulak Plumbon. Kula lanjutke sowan dumateng Eyang Gajah Tapak Mandura mlebet ten makam niki. Makome ten tengah pojok piyambak, makome paling ageng. Mengke literasi sejarahe mengke kula paringke kolom deskripsi. Eyang Kiai Gajah Tapak Mandura kang wonten Desa Bulak, Kelurahan Dukuh, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Menika makomipun ingkang paling ageng nika. Niki makome nggih resik niki. Terawat nggih. Kula ndeka sampun suluk salam kalih Eyang Kiai Gajah Tapak Mandura. Kalih nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Tak banjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen sowan dumateng para leluhur, ingkang remen ziarah kubur. Uri-nguri Buddha Jawi. Menika makomipun Kiai Gajah Tapak Mandura. Nggih literasi sejarah kula paringke ten kolom deskripsi. Bila dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten alamat Google Map Makam Bulak Mojolaban. Niki kula caosi pirsa detailipun makom. Niki makome sampun rehapan sedaya niki sing napa enten sing tanglet napa tangguh nisan, langgem nisane sing ingkang tesih originale niku ten mriki mboten enten. Niki sampun rehapan sedaya. Sekitaripun nggih menika makom-makome pun anyar nih. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Selasa tanggal 22 April 2025. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, di-like, kalih di-share. Mengaten dulur-dulur informasi saking kula. Matur nuwun.